Wayang
Kemblek, kemblek. Jeng. Hah. Piye luar biasa. Luar biasa apa kowe maksudmu piye ngono Mang? Aku ke bar kesel karo njaluk apresiasi. Oh, apresiasi. Tepuk tangan. Tepuk tangan Apa lambemu dadak nyepur? Ya kan aku iki rada gaya siji Ya wis salah modelmu no. Delon-delonane luar biasa. Jan ora umum. Masyarakat Siwalane jantung teglok. Bengi iki kan nang griyane Mas Wafik. Mas Buapik Pasakuran apa? pernikahan. Pernikahannya sapa? Mas Buapik Kalian sapa? Mbak Nita. Wah, liyane asakuran manten Apa? anu wite ditebang lho Gus. Oh iya ben Padang kok terai kok iso. Kowe Padang ya? Jan. Alhamdulillah Gus. Sak mene mbane iki nyapu madhep nang dhewe. Yang tontonane ning kene mosok kok madhep rono. Iya wong. Jan luar biasa aku lagi nembe sepindah niki wau lho. Kowe men. Tapi jan masyarakate lha. Oh, masyarakat Siwalan. Masyarakat Siwalan iki nek tontonan apa neh reok. Apa neh klepe harimau tenggara. Jan Ora tau sepi. yang kuyung kabeh Gus. Kuyung. Enek harimau tenggara ki masyarakate yang kuyung. Hah. Delok reyoke jan semene mbane reyoke. Jan luar biasa ge ya di rawi sesepuh reok. Nggih. Mbah Pur. Pur enten. Pak Edi nggih enten. Sedaya teng rawuh mriki lho. Jan. Bapak Lurah iki yang anu rawuh nang kene lho Gus. Iya ya ditu. Awak dhewe gak usah dawa-dawa. Iya. Reyoke yo akeh. Reoke dadak yo ke. Intine iki nyukuri manten dadi awak dhewe kudu ndongane Beblot manten. Didongane Gus. Nggih, mugi-mugi Mas Bape kalian Mbak Nita muga-muga dados keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mugi-mugi cepat diberi momongan. Amin. Kagem masyarakat mriki muga-muga sing rawuh teng mriki sedaya mawon kula dongaken panjang umur. Amin. Rezekine lancar. Amin. Muga wayahmu. Aku ki yo sik. Mas Bape kalian Mbak Nita. Mbak Nita. Enggal mriki. Nyapa? Lah ya mriki to. Oh, kamu ben roh. Aku ke ben roh lek awak dhewe kontras jungkir walik iki lho. Serentulan no. Ya ngono ya engko sik ayo dhewe jungkir walik sik engko Mas Bawe kurene. Yo digas. Yo.
Dut Otot Sukrowo. Aku wis oleh. Ki genten Mas Agus. Gilirane kok iso. Pas. Bro. Iki sauneka Bapak Ibu kula sedaya niki jatilan kondang profesional tur mluwenuk. Lenuk tenan iki. Yo nek anu sekrenge pedhot kok ngono. Pedhot kok. Lah mandek begedek iki. Kowe aja dadi recon kok. Nyapa yo ben. Benakno to Jil, Gus. Kowe iki kok duwe jatuh iki kudu dibenakne to. Sing dibenakne apane iki? Dibenakne Dawal official. Anu rada menyek. alon-alon. Wis mari. Yo Kalau alon. dukun pijet to. Nah, iki gak oleh disia-sia lho, Gus. Dan Jatilmu ki kondang. nyapa kok kondang. Iki masamu gak oleh disia-sia. Ayo sing omah lembut lho. Memang bar mangan tiwul ta. Tiwul Gus. Ayo sampe. Di ya kok sik di. Jale ditekoni. Ditekono jajan. Alah jan gawe di dhuwur kaya truk molen. Ya Allah, jatilan ngendi lho iki? Selamat malam kembali. Selamat malam kono. Oh, alah ngebes ngono. Yo. Ini Nah, Gus. Lah nunggu penak-penak kok mbek sia-sia. sing nyonyo ki lho sapa? Karepmu piye? Ora. Duh, aku wong lanang yo gagal kok. Sik, ngisi bensin. Iki bensin. Kowe karo aku gawe karo pelangganku ki apa piye? Alah kae wong ngebel kae ta. Kendit suruh dikromo kae ta. Kowe aja sia-sia. Ya ora. Memberku, kuwi sing dalu kagem pini sepuh menika anu yo sik tak nganu sik iki lho yo jan. Kowe iki nera tak nganu kudu prak sombong. Lah iya awas. Iya. Matur sembah nuwun. Ayo melu no. Dalu meneh. Lah iya. Beh, Jan. Matur suwun. Lek kowe arep omong. Engko kene bintang tamu. Loh, iki kok anak dhewe ngapunten iki mboten kok ide-ide Pak Dene kene ngarep saweran ki ora. Betul. Minangka bebungan Bapak Kendit. Bapak Kendit. Iya ngaturaken derek Mang Ayu Bagyo. Betul. Kangge Mas Bafe kali Mbak Mita. Mugi-mugi pinangku berkah rayu slamet. Amin, Iki amin. dipun tenggani para pinesepuh menika. Betul. Wis dalu Mbak Pur dan kawan-kawan. Jan. Iki ugi saking Kilen Pak Si dan kawan-kawan. Jan. Ugi saking Wonogiri. Mas Hiri Sera. Samono gedhe iki Kae lho bose Sera. Matur sembah nuwun. Kene bintang tamu.
lah yo jono. Veteran. Apa? Veteran. Veteran. Veteran perang kalau. Iya. Serampat. Ya Mas disalahkan